Oke guys, kita habis dari rumah sakit tadi antar ponakanku rutinan cuci darah guys. Jadi aku ke tempatnya Kak Mano kesiangan. Nanti bantu-bantu apa gitu guys. Kalau udah selesai ya tinggal berangkat ke lapak. Oke, kita kesana dulu guys. Bantu-bantu. Just guys, kita sudah sampai. Yes. Sudah sampai. Mah lah wong aku ngesir Ardi ya. Mas Ardi kok iso ganteng kan gayemu piye to, Mak? Gak ini piye ya, Ardi kan. Ya lagi kok kene Mas. Masa saiki poso. Kalau ada yang ulang tahun, Siapa tuh yang ulang tahun dina iki? Ya ampun. Ayo. Diucap nih ya. Ayo diucap nih. Ya Allah, happy birthday to you, Mas Turking. Ya Allah. Nanti dirayakan. Selamat ulang tahun ya ya. Sayang sih. Sayang. Ulang tahun ya. Ulang tahun ini saya. Sampai ini saya salah mas. Mundur. Ben gitu terus danmu jebul Kita kalau salaman ki. Ayo aja ngeti aku mari cemburu engko. Iki sik Joko anakmu duduk wis. Aja apa mandur. Sesuk sik ulang tahun. Masa tak turutin jaluk mopo. Cerat. Aja aku poso, kowe bar buka ya Mas ya. Iya. Janji lho dhek janji bar buka. Tenan lho bar buka tak ngene. Wis engko diterusno. Buat si oke guys, gak bar-bar pokoknya. Oke, pesanan ini sudah terhitung 29 pesanan 30 deh bisa tambahan Neng. yuk cerdas sudah dikasih nama. Yuk yang pesan sudah ready. Ini lontongnya yuk ready. Iki jenenge apa ngene lan salah. Napa? Ini tambah. Iya, kau apa ki? Ika. Lika bos. Plika jenenge. Ini perayaman kampung guys. Ini kampung. Kampung. Kampung ya.
Iki murda iki pokoknya. Kepala ayam Jawa 6.000 murah pol-polan guys. Yang potong jret. Delok lan. Sing potong. Jreng. Ini adalah peracik pesanan. Jreng. Ini adalah bumbunya. Itu bumbunya yang pedas banget. Ya. Nunggu juga ngono iki. Makane iki anak sing cilik barang lho. Lamun numpuk lho. Dan nek kecuali mbok kerasa iki, bukan kerasa iki kok dibuka. Konten kreator guys. Konten kreator. Prima donna. Jenenge prima donna di kontol lah. Nek alian Doli Saritoga. Nek jenenge ke Mas Turking Cobra. Waloro ke akur ya guys ya. Akur ke. Bahaya kayak kata iya pokok. Meneng-meneng kok selundupan iki. Oke, kemas-kemas pesanan guys. Jadi sebagian sudah diambil. Entah ya mbak. Oke. Sudah dikemas rapi dan higienis guys. Pokoknya higienis ya. Sudah kemas ini kepala jaket. Kampung, tempe kampung. Bedanya kampung ini oren ini potong ini. Doli mempersiapkan pesanan. Aku kira rasa kapang kan yang dia mbak anyarnya. Rasa kapang anyar. Oh lagi kilo. Oke. Bersama mama. Cantik selalu semangat ya mak. Yes. Sama Marlin dulu. Wah, ini mantan anget. Orang sibuk di sana, atau sibuk ngadek kerupuk. Mbak Doli Putri. Jeret. Hei, tidak pedes. Maksudnya kilo pira? Pak meni kilo. Tapi kami kayak sini bisa kabeh kae. Orang tua laknat. Ya. Mamah ki apa mamah kejang? Dosa baratus produkan kloso. OTW. Hei, dalek mantune asu mbok e apa? Kire.
OTW, Titi DJ, ada Alian, Prima, dan Turking. Ke Brambangi kok nyenil nih kono sing deles. Nggo nambahi. Jobido Evelyn Marlin. Apa Brambang di? Apa? Brambang ning dhuwur kok mobil kamu lho kan. Nyenil aja. Ki sing deles apa kengke? Brambang apa? Brambang goreng. Brambang goreng kok. Penting gak banter gak nyolot kengko. Keblok terus iya. Nenek serep ora to? Yo ora enak omongan tok kan yo nomere sapa iki. Sapa ora duwe? Nek keblok piye kan? Teleponan anu go. Terima. Prima apa sapa ya? Pak Turking. Wis ki nambah bumbune, guys. Nambah kuahne. Ayo diperkosa. Mertua jahat. Kujer kok. Duh, ulang tahun. Selamat ulang tahun. Nggak. Kami ucapkan Mbak Deli. Mbah mulai paling. Makasih ya, berkah barokah, panjang umur. Sing ulang tahun siapa? Cilit. Loh, berarti panjang silete no. Ulang tahun. Anu sego kuning. Ben tak gawa niki. Ya buka puasa. Terima kasih ya. Iki lho saya jenu karo kuenya. Ulang tahun berkah barokah. Sapa sing ulang tahun sik genahno? Nyapa to iki? Walah ya Allah. Seta, Mbak Win iki dongane piye wong gong jelas lho kondi kok e. Apa kaya dia le? Nya, balik. Mungkin pada puasa. Nah, itu lah, bodoh baru cak bareng. Aku coba bareng to. Lanjut kita kelapa guys. Kita kelapa jam 3 wis rame kaya ngene guys. Rame wong prepare. Wong liwat ya. Rame kabeh pokoke. Ning kene iki panganan apa ae payu guys. Di alun-alun. Ini yang CFD setiap minggu. Kalau Ramadan begini jualannya setiap sore. Oke. Setiap sore kita sudah antri. Antriannya sudah banyak. Sudah antri dia. Sudah antri. Mau plastiknya wis digawa tibake. Mbak, ngersaknya apa? Kula ngersakne jenengan mawon, Mas. Ini mau. Tuas kerasa tak gawa neh kae. Ini yang untuk pesanan. Ini yang bagian menciduk-ciduk. Ayo nomor antrian ayo. Sudah antri guys. Berderet-deret. Lagi dibuka wis antri. Antrian nomor 1 2 3 4 5 cret. Penutupan habis bersih. Laris manis Tanjung Kimpul. Bakule manis berudan kumpul.
Laris manis. Laris manis, lontong opor. Habis dagangan langsung gerimis. Oke guys, sudah selesai, udah habis. Oke. Dalam waktu 2 jam. 2 jam habis ya. Oke. Estek. Terima kasih ya. Berkah barokah. Selamat ulang tahun. Loh, sing ulang tahun di mangke. Mas Ya, selamat ulang tahun. Mas Rian, selamat ulang tahun. Loh, ya isik nek urung kok bengi urung ngerti dina. Kok piye? Acarane wis buka iki lho wis. Wis buka iki lho, kowe pengen ngokop aku apa ngokop es? Iya. Sering. Pokoke. Lah iya. Enak ndas guys kita. Oke guys, wis teko omah alhamdulillah entek kabeh. Duh, apa sing dawa Mas Prim? Oh, tak kira. Ya, sering. Piye, sida apa ora iki? Kok prai pawe men apa piye kok prai iki? Apa iki lho? Lho, i anu King, tur King, kek sego kuning kok sapa? Lho, lah sing ulang tahun. Lontongnya mateng lontongi. Bersama Morotuo Jahanam. Morotuo nih yo langsat laknat. Uang kok gabel. Masih bersama anak kecil. Loh, lagi siapa? Loh, lagi siapa? Kok wedi aku? Panjang umurnya. Panjang umurnya. Panjang umurnya serta mulia. Lah iya. Lonte ya terakhir. Kalah. Assalamualaikum. Tapi ya, men, bayar. Loh, tak kira kayak ngejak bojomu lho, Mbak. Ayo ndak nyandak lontong, jomblo ngoe. Kerupuk muru digoreng. Kok iso? Aku ki sing nyekelke ni mandore pawon. Ora peduli maratua, ora peduli mantu. Prim celok lah Prim. Mateng ki lho, mongah. Ye. Sapa neh sing gawe iki? Sing gawe wayu-wayu kinyis-kinyis. Iki ngentas lontong apa gogo iwak iki? Gogo iwak ketok iki, Mbak. Iki berapa kilo, Mbak? 7. Berarti nambahi 1 kilo. Yo, kok iram. Dewe nyapa goreng kerupuk ning kene penak cepet tok. Mah. Aku wedok mbok kon anu. Kengser tok bakal putumu ki. Mas Tur Keng, tolong angkat niki sik Mas Tur. Oh iya. Duit ya? Duit enak berapa?
Kalau Senin ini gowin kalau we. Yo yo. Senin ini gowin gak oleh cerak-cerik. Makanya kuwi sing bayar-bayar Yuh pokonge duwe bak ombo. Yo cilik sak gerdu. Wis aja matak iki sing disoteng. Yo yo. Makmur. Madhep rene ta? Nah, Lho kon madhep rene. lha sing ora yo kobong. Lho yo ora. Sa minggu saitik ngene lho. Nah. Kok sekon minggu kok ra minggu. Lho lah. Gedong. Wis. Aku kok kulo ngerti. Wis ya guys, sing kene iki grupe dhewe. Rasan-rasan. Iki arep ngolambene roh kamera gak sido. Harmoni ya. Ngono tok lho, gak sida gue. Pilut piwe dirasani pi. Kok iso ngrasani lut pi barang. Ora lut iki lho po meteng aku. Yo pet ora yo di bojo. Lut pe meteng to lut. Iso. Di bojo meteng yo pet kok. Kok nyidame kok angel liwat hutan-hutan. Meteng to, dhek meteng nom metrae. Meteng. Heeh. Meteng nom. Layakne kok dimsum. Lho. Liwat salah-salah diman-eman. Lutfi pengen anak lanang bojone. Kan anak laki itu. Nek Dok, coba lagi. Coba lagi tetep sampai dadi neh. Gawe neh. Wong menak karek slep ngono. Ya mak ya, mak jiran arep gawe neh makmur. Saingan karo aku kok dek. Aku karo Ardi dek karo Pak Jiran. Engko anu sing grebeken kowe. Tembokku Tembokmu gembluduk bengi-bengi. Wis guys ya iki grup Brombolan terakhir rasan-rasan mau loro telu iki lagi ya telu iki. rasanya. Jadi bojone anu ya. Jare mangane jupe arti maraku. Ya wis guys ya wis aku wis tutup iki sih. Lanjut besok lagi ke sini jualan lagi. Badimu pira? Aku tepo karo kerupuk ae bagianku. Aku gak paling cuma bagian. Kowe gak tau bagian, Mbak? Ya wis nekno. Oke, badimu pira dina iki, Mbak? Enak 100? Ya alhamdulillah. 100 setore 150. Torok timbangan dhewe. Oke, guys. Alhamdulillah. Disyukuri pira-pira ki wong terayu barang rarek ngedep moto lho. Ya arep melok kowe to sisih ning nggonmu, tapi aku terus ngene mikirne terus wong kene piye ngono. Ya kudu kowe memperhatikan pelanggan. Customermu di sini untuk buka puasa orang sini ya wis. Kowe gak usah nite-nite ro. Enggak wis aku tak disini. Nah, berapapun hasilnya aku tetap tak syukuri. Wis jenenge semeleh. Semeleh. Nek ra oleh ya disalah. Ya tenang. Ra oleh ya disalah. Oke. Tetap bersyukur sampai lebaran tiba. Menuju kemenangan. Kisik berkorban. Berakit-rakit dahulu. Bar ngono tenten. Lah boten tentean nek kowe ra urung dadi mbah, lah aku wis mbah. Iso. Aku wis mbah ae. Mbah Februari. Yo. Ning kene nyapa ta? Sik panas no, Mak? Pong ya. Kayak wangah kok. Panas kok. Heeh. Lungo ngono. Oke. Kok enak iki to? Aku sing ngicip.